Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah waliyul muttaqin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. الصادق الوعد الأمين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد إخوتي وأخواتي في الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون حضرة الأفاضل Dateng ngarsani pun para masyayif, para kunyai sedaya duriyah, putra mantu, putu mantu, buyut, saking Mbah Abah, Mbah Yai Maksum Sofyan, muga-muga sedaya dipun paringi sehat panjang umur. Utaminipun Ki Mahfud mugi panjang umur, Ki Afif mugi panjang umur, Ki Sa'dan mugi-mugi panjang umur, Gus Naji sedaya mawon. Besan ya ali Mas Hadi sangke moker moker niku no ojo kerto menika Mbah Yai bayi saya pun mungkin-mungkin sehat ya panjang umur poro asatid poro pengurus sedaya pengurus NU sedaya santri alumni hadirin hadirat rahmatullah. Dalam ngatur setunggal poin mawon, ngaji niku penting, ngilmu niku penting. Semuanya akan sia-sia tanpa ilmu. Semuanya akan percuma tanpa ilmu. Gak percaya Matius. Gak percaya Matius. Mila Gusti Allah jauh. Innama yahsyallah min ibadihi ulama. Ulama niku fa'il. Bahwa benar-benar bisa khusyuk kepada Allah. Wedi temenanan Gusti Allah, takwa temenanan Gusti Allah, nyembah temenanan Gusti Allah, itu orang yang benar-benar punya ilmu. Sujud to ruku o salatu sapa salatu apa somanasik sembarang sama nakoni. Kalau tanpa ilmu enggak sido khusyuk. Kalau tanpa ilmu enggak jadi takwa. Kalau tanpa ilmu enggak jadi ibadah dan enggak akan diterima. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sinten tiyang nglakoni amalan ibadah mboten padha kalih sing diperintah Nabi. Mboten padha kalih sing diulangne Kanjeng Nabi fahuwa raddun, maka amalan itu ditolak. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Wong sing ngamal tanpa ilmu amale ditolak alias mboten diterima. Kuncinya yang bisa disebut benar-benar khasyah kepada Allah, benar-benar wedi nang Gusti Allah, benar-benar takwa nang Gusti Allah, benar-benar ibadah nang Gusti Allah, itu orang yang punya ilmu. Innama yahsallahu min ibadihi ulama. Kula ndamel contoh sunggal-sunggal. Tiang sergap sholat top pun sampai batuke kapal. Tahajude qobliyah badiyah duha top pun sae. Tapi mboten ngerti carane sujud sing bener. Enggak duwe ilmu. Sujud sikile mesine mancal ngeten terus ngene. Mboten mancal. Batok mestinya dibuka. Wong ngancane kopiahnya, enggak kopiahnya. Sergepe ibadah enggak nyata. Tapi sujudnya salah. Niku sido dadi ibadah napa mboten? Mboten wong mboten sah. Jadi kuncinya ilmu. Ibadah sampai nangis kalau tanpa ilmu enggak sido dadi ibadah. Mboten sido dadi khosyah. Jadi Quran benar-benar benar. Apa benar-benar benar?
benar-benar benar. Innama yakhsallah min ibadihil ulama. Nyuwun sewu. Salat sregep sanget. Tapi mboten gadah ilmu tajwid. Soal makharijul khuluq piyambake salah. Seharusnya itbab mboten isbab, itbab. Seharusnya piyambake nyuwun sewu. Idgham mboten idgham. Seharusnya napa? Ada suara sofir kata sof mboten enten suara sofir sak itu kalane. Yo salat yo ibadah tapi enggak duwe ilmu tajwid. Dawa deke salah, makhrote salah, walad dolin. Halo. Walad dolin alad zina amanu sirotolad zina satu galak. Mungkin bismillah seharusnya bismillahirrahmanirrahim. Ya baik, baik buatan sorry, baik buatan cedok. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Wong seharusnya bismillah, tapi mau saya namun bismillah. Lah baik pun nanti. Enten nih, kadang-kadang. Betul pati niat nih, mami. Bismillah. Salam, salam tahallul minas salam. Salam mengakhiri salat. Itu seharusnya ucapnya innaka hamidum majid assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harus sharih assalamualaikum namun waca ten kifayatul afiyah. Harus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi kadang setengah ngantuk ra badani ya innaka hamidum majid assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam. Boten assalam dadi. Seregepe gak ngajar tapi gak duwe ilmu tajwid dia boten sah boten sida khosyah boten sida takwa Allah gak jadi beribadah kepada Allah. Makanya pun mondok seregep ngaji gendakane lereng biarang lali apa halan gak nyawangi gambare. Ya, munik. Penting temenan ilmu ini penting. Rukuk sujudnya kudu bener. Bacaannya kudu bener. Ada beberapa nopongi ralat lah catatan saking kula soal takbiratul ihram. Seharusnya Allahu Akbar. Sebagian Allahu Akbar. Ngeten. Akbar macane akbar. Atau akbar seharusnya ittisal langsung ngeten mawon, tapi dadak ana saktah titik Allahu Akbar. Ya salah ya. Kersane mengalir alami mawon. Allahu Akbar ngeten. Akbar salah, akbar ya salah. Mana karung ini Allah naik kibar kita bahas salah atau baik di Jawa no Allahu Akbar ya salah wes pokoknya kudu sergap ngaji syukur-syukur panjenengan yang sekiranya dereng pede dereng mantep nemen jangan-jangan bacaanku salah. Jangan-jangan gerakan salatku salah. Mulai meni suwan gene Gus Najib utawa sapa-sapa mriki. Gus kula tak salat sampean sawang. Wis sah apa durung? Mengki lek yai-yai sambut dawuh sah disambut. Tapi kiai ojo keren-keren. Pokoke ora cocok sah-sah. Ukuran fase itu yo gak sah-sah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Fatihah para rawuh. Fatihah menawi diwasong nggih wasol. Ndamel harokat aja disukun. Aja ambekan. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Wasol. Lek waqaf nggih sukun mandek ambekan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambekan. Ar-Rahmanir Rahim. Ambekan.
kadang tiang rapate wasol rapate wakof. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tak arani nopo, tak arani wasol ibu sukun, diarani wakof iku kok gak ambek, gak ambek. Pokok kudu duwe ngil, kudu duwe ngilmu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mulai bacaan ngantos gerak pun bener kabeh. Ilmu ini bener. Ternyata ilmu tentang toharoh boten bener. Kiambae boten ngerti lek ketek ndoblok ten mriki iki. Niki yang nak umus sunalma. Ketek ten mriki arep wudu ganti ilangi dhisik. Itu menghalangi air wudu. Wudu se ono ketek ndoblok ten mriki ya gak sah wudumu. Kok ono sak titik yang gak terkena air wudu. Kuku niki tukang bengkel kuku ini ireng-ireng ngonsir kenging oli kenging blendete oli wamin sifati anjam na'alma niki sakit nyegah toyo buatan diilani buatan diumbah ya akhirnya buatan sah buatan ngerti baju lek gak ono rongkola iku carane wudu dos pundi. Caranya wudu tangan kudu diumbah dicuci rumiyin terus mendetoyo lek ngraupne teng wajah itu ndobone wajah niki wajah lek kursa ember mboten nentrong kolam tangan harus dicuci dulu ampun ngantos tangan belum dicuci terus di jalupne malih dadi mutanajis mengke mbasu wajah. Lek basuh wajah ping telu sampun giliran basuh tangan tangannya aja mau celup nih nek tangane mau celup nih mau entas berarti banyu titik ini bekas basuh tangan jadi mus takmal ya ngapa damel cendong kelek tetep damel tangan adine niat-niat yang sun nyiduh boten basuh niat ini ngicur terus dibasuh dan dokoni. Niku sedoyo butuh niat. Yang saya butuh yang bener. Tapi boten ngerti carane umbah-umbah sing bener. Umbah-umbah itu boten sampai suci. Bacaanmu bener, gerakanmu bener, wudukmu bener, kelambimu najis. Sambatan sholatnya. Jadi ibadah apa jadi dolenan ngeten. Sia-sia harus pilih ini harus pilih pondok sergap ngaji peron pondok kudu sergap ngaji lia-liane penting tapi ojo temen-temen balik teng kitab kuning malik tamat ihya'ul ulum niku mulai tanawiyah ngantos aliyah kedah sampun mantun nusai usabina lajeng selesai hatam paham kasifatus saja terus mengke takrib diunggah ngediti takhid manturun ten fatul korid syukur-syukur yang temeriki sempat nambah setahun rong tahun kali kuliah temeriki sempat hantam mungkin kali wahab niku fikihipun hadis koro rawo sak mboten-mbotene sak mboten-mbotene nate hantam nyun sewu arba'in muhtarul ahadis bulughul marom kali riadus solihin super hatam pintu pintu masing-masing kitab ini selama mondok kudu neguni ilmu ben boten salah on sholatnya bener umbah-umbah sesuci bener tapi ternyata ning sewu panganan sing halal kuwi sing di panganan sing haram kuwi sing di boten ngerti tumbas ayam sembelian ten pasar bekas sembelian ini kisah dukure jakun berarti kemanian boten sah batang niku atau nyembelai sakni sore tenggorokan sakni sore jakun tapi nyun sewu gak sampai yak ta'ul khulukum wal mali boten sampai memutus tus
jalane ambekan kali jalane mangan sebab kata wong nyembelih titik ayam potong ini tok nyembelih. Ini nek kok catu cicik ngono tok. Sampe enggak ngerti muni ku sah apa ora. Kadung mok tuku mok jangan dikare dipangan nek tibake enggak sah sebenarnya. Cangkemmu najis. Bacaanmu bener, rukukmu bener, kelambimu suci, majite suci, cangkemmu najis ya gak sah ya. Ayo ngaji lho. Ngaji sampai dalam hal yang nopo carane nyembelih sing bener. Warung ning pinggir lembong sing lek ora-ora namung teng ember telu timba telu ngoten. Wis bautek piye ya tak sik di gawe dicelak klubne mau. Andai damel nyabung ngilangi kotoran damel niku. Mungkin giliran terakhir girah sing suci teng ember yang ketiga niku aja dicelup nih sing damel cendrong damel cicuk terus digambyoraken diklucur balik boten-boten piringe najis mbelai bener tapi piringe najis segone malih najis dipangan cangkemmu najis sholatmu. Sholatmu gak sah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun fikih beres. Ngantos sesuci sembarang beres. Nyabut gawe ilmu amalai tanpa ilmu. Tibai angkat ngeten kiri, bah boten ngerti. Terus bunyi carane kricip sepeda, yo nyicil tapi boten tiba. Terus pun caranya nyari pinjaman teng bank nyicil tapi gak sampai riba ngatur akadnya terus pundi ilmu amalai boten ngertos wis pokok dilakoni mawon lah jebule nyun sewu rezekimu sing diterjo saben dina boten halal. Jadi PNS ngurus kenaikan pangkat yo gak nyoba. Ora iso beda niki syukuran apa nyogok. Lek nyogok jelas haram. Lek syukuran rada remeng-remeng lumayan iki. Lek gawe kaidah umum manis tak mana hu wa razaqnahu fama ukhidha min ba'di dzalika fa huwa hulul. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Orang yang kami angkat menjadi pejabat pegawai kata Nabi dan sudah kami gaji cukup, maka penghasilan di luar itu namanya hulul. Apa? Korupsi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Akate kedah bener, nyambut gawe ini kedah bener. Pun muamalah saham, sampun hatta muamalah satu korek. Mbah Yaine jelasin nggih cetok beres. Salate beres, syarat rukune beres, ora-ora nggih. Beres halal haram ngerti pun. Berikutnya ilmu tentang akidah. Jenengan katut golongan di luar Ahlussunnah wal Jamaah. Krono mboten dere Ahlussunnah wal Jamaah, sesuatu yang seharusnya sunnah malah kau bid'ahkan. Sesuatu yang seharusnya bid'ah malah kau anggap sunnah. Sesuatu yang haram malah dihalalkan. Sesuatu yang halal malah diharamkan. Nah, nun sewu tahlilul haram al-mujma' alaih. Tahlilul halal al-mujma' alaih. Niku riddah. Niku ngarane tiyang dadi murtad. Nyun sewu para rawuh tiyang medal saking Ahlussunnah Jamaah niku bahaya. Iso-iso duwe keyakinan keliru enggak seperti yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di luar NU
di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah niki wonten kanca teng Solo mriku ngarani kirik niku halalan thayyibah. Ajeng salat niki dewe terus ditletong sapi, uyo sapi yo unta yo kirik sah. Lah suruh tenan. Ruwet keliru pemahamane, keliru akidah. Para rawuh teng Sahih Bukhari Muslim dijelaskan Kanjeng Nabi sahabat wirid baca salat dibaca keras. Hukumnya keras angsal lirih nggih angsal, tapi ada golongan di luar kita malah mengharamkan wirid baca salat dibaca keras. Padahal hadis Bukhari Muslim menyatakan Nabi sahabat mengeraskan bacaan dzikir. Inna raf as-sauti bidzikri hina yansarifun nas minal maktubah kana ala hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ziarah yang sunnah, Nabi menziarahi ibunya, Nabi menziarahi makam Baqi seminggu sekali. Niku hadis Sahih Bukhari Muslim. Nabi menziarahi makam di dongane gawane pelepah kurma. Di dalam tengguri kuburan sambil berdoa, muka-muka Gusti Allah meringankan adabnya mayit ini selagi daun kurma ini belum kering. Ini ku hadis Sahih Bukhari. Andai sampean kita yang awam dari ulama Ahlus Sunnah pahamnya keyakinannya sami kali ini wow. Tapi ada satu dua di antara kita boten purun dere Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi ziarah ibunya Sahih Muslim, Nabi ziarah Baqi Sahih Bukhari Muslim, Nabi ziarah ke makam gawa godhong kurma Sahih Bukhari Muslim. Tapi ada golongan di luar kita malah nganggep ziarah haram. Halo, ziarah wali somo haram, ziarah Nabi lo dilarang. Ojo sampai metu tepa Ahlus Sunnah wal Jamaah, senajan mungkin ilmu sholatmu bener, bisa jadi ilmu akidah tentang sesuatu yang seharusnya diyakini begini, ternyata enggak begitu. Ini pun jenengi ilmu akidah itu. Allahumma sholala sayyidina Muhammad. Ilmu kalam, ilmu tauhid, ini penting para rawuh. Gusti Allah niku maha kuasa, maha perkasa, maha sempurna. Mukhalafatun lil khawadis, ora kira padha karo makhluk. Walam yakun lahu kufuwan ahad, ora mungkin Gusti Allah padha menungso. Laisa kamitslihi syai, ora mungkin ora barang madani Gusti Allah. Enggak gelem ngaji teng Ahlus Sunnah, mboten ngaji kitab Ashanusiyah, mboten ngaji Jawahirul Kalamiyah, mboten ngaji Nurul Dalam, mboten ngaji Aqidatul Awam, mboten ngaji Kifayatul Awam, mboten ngaji Umul Barohin, dan seterusnya. Akhirnya menjelek begini. Bayang nih Gusti Allah duwe tangan tenang, Gusti Allah di atas aras lungguh tenang. Halo, Gusti Allah setiap malam teko langit mudhun tenan. Dan kelana blang. Nek sampean duwe pemahaman bayangan Gusti Allah mau anggap duwe tangan tenan, mripate melek kaya manungsa ngene iki. Sampean nyembah pol-polan, salat pol-polan iku dudu ibadah. Sebab sampean enggak nyembah Gusti Allah. Sampean nyembah bayangan tentang Allah. Dan itu bukan Allah. Aduh, sampean bayangin Gusti Allah duwe tangan lungguh temenan satunggalane. Terus sampean nyembah, sakjane sampean nyembah bayangan tentang Allah, bukan nyembah sakjane mboten benar-benar nyembah Gusti Allah. Mboten sida dadi ibadah gara-gara ilmu tauhid kli
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Napa niku? Kudungan ngaji. Ilmu akidah beres, ilmu tauhid beres, makrifatullah beres, fikih beres, muamalah beres. Nah, yang gak kalah penting dari itu semua para rawuh, ilmu napa ati. Niku urusane ya Mas Ali. Nggih, sujude pol sembarange pol, lari-lari dijak dikiran, lari-lari dijak nyun sewu, dijak maca Hizib Nasor ping 41. Zohire sae, zohire ibadah. Ternyata motivasinya niatnya. Lan opo iki dijak maca Hizib Nasor iki? Niku lho cak ngaji pondok e entek. Kadang tiang niku maca wirid-wirid iki motivasinya saingan karo pondok sebelah. Loro ati pondok iki iki kalane, diterno. Jojoluk Marzuki lek gak iso entek iki santri. Oh iki tapi mak ngono. Asma jalu-jalu barang diwaca. Yo ngiringi ibadah tapi niku kedengkian. Niku balas dendam nuruti setan. Kemaksiatan pertama terjadi niku kabur. Niku karena satu dari tiga hal. Pertama karena dengki. Kobil mateni Habil. Niki perkara dengki. Habil rada elek olehne sing ayu. Kobil ganteng diolehne. Diolehne sing rapate ayu. Lah karepe Nabi Adam cek besok anak turune niku imbang-imbang bener. Lah sing elek oleh elek, sing ganteng oleh. Sing elek oleh elek, sing ganteng oleh ayu, suwe-suwe turunane niki lah. Tambah tuwe. Sampun bener Nabi Adam sing Habil diolehne sing rada ayu, sing Kobil diolehne sing rapate ayu. Kobil gak terima dengki loro ati Habil di pateni. Ojo dengki niku mewarisi sifate Kobil. Kemaksiatan kedua di jagat raya terjadi karena kesombongan. Iblis maksiat kon sujud ra gelem. Niki perkarane sombong. Gak kula sujud ana khairu min. Aku lu hapi timbang Adam. Aku lu aku timbang Adam kah? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Sampean damel kula Gusti dari unsur api. Das Adam sampean gawe teko unsur tanah. Lu mulu aku kah? Lare ngaji gak bener, sholat gak bener, ngaji gak iso, ngaji apa kalau kan? Kah? Mulia aku aja. Mungkin kena sombong ini. Goblok gak gelem ngaji wani maksiat. Nentang perintah pangeran perkara ini sombong. Sombong. Allah masalah rasul dina Muhammad. Wonten mana pelanggaran terjaga ini terjadi karena khinsun. Karena terlalu ambisi. Jabat 5 tahun kepengen 10 tahun. Jabat 10 tahun pengen 15 tahun wis enak-enak ning swarga, wis nikmatane ning swarga Nabi Adam karo bojomu Siti Hawa. Bareng enak dibodho kali iblis Nabi Adam. Apa? Enak to ning swarga, gak enak. Kira-kira pengen langgeng apa ora? Seharusnya menungso diparingi nikmat iki, ya apa nikmat iku disyukuri. Dijogo, tapi lek tiyang niku serakah para rawuh bukan bagaimana menikmati mensyukuri nikmat, tapi bagaimana nambah-nambah saat-saate. Iki biro 5 tahun, 15 tahun yo. Akhire ngawur-ngawur, sampe lek pengen ning swarga iki suwe awet. Iku lho, buah kulki lho. Napa? Panganan. Nabi Adam matur
aku ora oleh mangan kok mangan nyedek-nyedek ora oleh. Walata probaha dihis sajaro. Nek kula nyedek gak ora gak oleh kok mangan. Jare iblis, kok aja nyedek tapi mangan ngawur ae. Aja nyedek mangan. Heh pacaran, aku sing ngunduh. Sampeyan ganti mangan tok. Bener apa ora? Bocah santri ngerti lek gendaan iku haram. Tapi yo pancet ae gendaan, kuatir gak salah keduman. Haram-haram mok tabrak polae kuatir gak keduman. Gak keduman. Padahal nyuwun sewu ibadah tenanan, tok atau tenanan ngaji tenanan. Akhlak api, tawaduk, adab api. Nah janggak gendaan. Mungkin umur selawin melikur waya rapi lek titi bali bali ayo. Ini tak rapi dengan butuhku beres. Ini kadang-kadang menusung oleh ibu. Khawatir orang kedu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Maulid para rawuh suwe tendur digantungi mbese. Jajan-jajan tengene iki. Napa diparingi jajan? Perlu nek dek tiyang iki betah sampai acara selesai. Enggak selesai oleh niku. Ono sembarang ono kompor ono panci ono duwe ono pitik barang. Awal niate saya, tapi tiang-tiang khawatir orang keduman lagek asrokol yuk, lagek makanan dia mus bau buntar. Napa kok malah boten saya, enten keserakan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Orang-orang ngresi imana ini penting. Ini badai dohir bener, mana yang gak bener, gak jadi gak jadi ibadah. Nun sewu. Kula ngimami teng masjid mriki. Kula niki duda. Diwarah kula krungu enek rondo ayu melok makmum. Nah, biasae mantun ngimami lak wiritan ya. Wiritan ngajengi ngajeng teng makmum. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Lah ngoten. Tibake modus. Wong ajeng niat wis gak bener. Bahaya iki sunah rasul critane. Begitu mripate nyawang sing rondo ayu gak kecep-kecep. Astagfirullahalazim. Niku ngibadah napa gendaan ngoten niku. Boten salah amale. Boten salah syariate. Tapi salah noto. Salah noto hati. Terus pun di carane noto mana sakit ikhlas lillahi ta'ala ilang sombongi, ilang dendami, ilang dendini, ilang riyai full mahabbah, full tawakal, full ridho, full ikhlas. Ini penting para rawuh dan itu butuh ilmu. Milo nilai taklim mengeditingkatakan dados hidayah dul hidayah paham saestu dilampai sak-sak-sak-sakete ditambahi titik sing ngerempet-ngerempet iku nasoibu dinia nasoibu ibad irsadul ibad minhajul abidin kok sekuat ngaji durung kuek-kuek mengke ngaji ikhya ulu ulu mentik jamel noto niki syukur-syukur nek kira-kira bahaya ini wizinaken pulau tak derek di antoriko. Dikire tertata, dikire tertib, dikire terbimbing. Enten mursid, enten mustarsid, enten guru mursid, enten murid sing dibimbing. Insyaallah dengan cara ngoten niku bener lek noto bener lek noto ati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah, tentang ikhlas kudu enggak ono riyane. Riyak niku napa? Riyak niku talabul mahmadah. Talabul mahmadah. Raja sarfi qulubannas
wujuhin nas ilaih, ngarep-ngarep diperhatikan menungso, dieleng menungso. Wah, ngeten. Caper-caper. Napa caper? Ya. Manittara ilman mimma yuttara bihi wajhullah layak tubuhu illa liyasrifa bihi wujuhannas awliyuma riya bihi sufaha awyujadila bihi fuqaha adkhalahullahu nara jahannam. Sopowon ngaji boleh ilmu agomo yang seharusnya ilmu agomo niku gawing boleh ridone Gusti Allah. Lah dadak deketek menyalahgunakan niat ngilmu agomo gawe golek kepentingan dunia cek terkenal cek lanoko terus bunyi adkhalahullahu naro jahanam yo malah jadi ini mlebu neraka. Iki aneh wong seret iki no seret demi ibadah malah mlebu neraka. Salah apa? Salah lek noto iya. Kulo satu poin iki badhe kulo terus saking niki. Para rawuh tiyang boten ikhlas, boten niat krana Gusti Allah. Niku goblok ten. Goblok. Tiyang iki lek boten ikhlas, boten krana Gusti Allah, marem oleh lem-lemane menungso. Marem puas dapat posisi di mata manusia. Najan kelangan ridho ni Gusti. Jadi koyok-koyok Gusti kulo mboten saman ridho ini apa-apa syukur dilem menungso. Ini sak goblok-goblok di menungso lho. Gusti syukur kulo sukses dan dunia terkenal dilem menungso masih kelangan swarga gak apa-apa lah ya goblok. Jadi wong gak krono pangeran wong boten ikhlas niku goblok. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Seharusnya tiap mukmin niku emang kuwi pikirin gitu aja kok. Repot kelangan jabatan gak masalah, gak dilem menungso gak masalah, gak terkenal gak masalah, gak isi do muda pangkat gak masalah, nyalon DPR gak jadi ya gak masalah. Syukur orang kelangan syafaat kanjeng Nabi, syukur orang kelangan ridhone Gusti Allah, syukur orang kelangan swarga, syukur tetep bareng Mbah Maksum. Timbang sukses tibane besok dadi mungsuhe Mbah Maksum. Apa ini gak ngene? Ojo kakean pola ngaji agama diniati gak krono Gusti Gusti Allah. Rugi mung oleh duwe titik, mung oleh terkenal titik, tapi kelangan swarga, kelangan ridhone Gusti Gusti Allah. Inti ajaran Islam ini tauhid. Islam ngejak apik masih Kristen yang ngejak apik. Islam ngejak santun sopan masih Kristen yang ngejak sopan. Satun sami mawon. Islam ngelarang milok-milok ini, ngelarang boroh, ngelarang khianat. Kristen yo ngelarang boroh, ngelarang khianat. Mung bedane Islam full tauhid, yakin nyembah ngarep-ngarep namung dan Gusti Allah. Lek Kristen iku yo pangeran, yo anak, yo sepi Allah. Sopo bedane niku mriku mboten bertauhid. Nek Islam niki bertauhid, inti ajaran Islam itu pada tauhid niki la ilaha illallah. Napa tauhid niku la ilaha illallah? Ora ana pangeran kang hak disembah kejaba namung Gusti Allah. Kalimat ora ana sing hak disembah kejaba namung Allah. Ikrar ngoten niku sami kali ikrar Gusti sak jurune urip iki kula namung nyembah jenengan tok, mboten badhe nyembah liyane,
Kulo namung manut syariat jenengan tok. Mboten badhe manut syariat yang lain. Kulo njaluk wedi ngarep-ngarep namung teng jenengan tok. Kulo yakin mahabbah teng jenengan tok. Niku lho jenenge la ilaha illallah. Tauhid iki mboten niku. Nah, lesane bertauhid la ilaha illallah. Jebule pas ceramah, pas khutbah, pas ngurusi NU, pas pengajian, pas ngimami, golek lem-lemane menungso. Berarti nyuwun sewu yukhalifu zahiruhu batinahu. Yukhalifu qawluhu fi lau gak podo antarane jaba njero. Jadi wong boten ikhlas niku menyalahi prinsip ketauhidan. Contoh para rawuh wong boten ikhlas niki kurang ajar. Mbah Yai niki gadah garwa ayu neng. Sampean dilalah mbuh piye critane duwe rasa seneng karo Mbah Yai. Sowan Mbah Yai. Zahire madhep Mbah Yai sowan. Zahire. Tapi begitu bunyai metu teko ruangan ngetokne wedan. Sampe main mata karo bune. Zahire madhep. Tapi tibae tolah-toleh. Kurang ajar perlawan ini. Kurang ajar perlawan ini. Sowan bayi ngadep bayi mung dadi alasan mawon, mung dadi modus. Perlune badhe ngelirik liyane niku. Sowan Gusti Allah nyembah ngimami tahajud ceramah. Niku namung dadi modus mawon. Ternyata diam-diam dia melirik yang lain. Kurang ajar mboten ini. Halo. Ojo sampe ngibadah nopo-nopo diniati kangge liyane Gusti Allah. Niki kurang ajar sami. Lajeng nyuwun sewu. Lek kangge tiyang estri, kesalahan nopo-nopo ni tasik saged dimaafkan. Tasik saged di ngapura, kecuali kesalahan satu menduakan cinta. Enggak percaya sama tapa bunya itu. Ibu-ibu punya ibunya ini ngapun sepura nih dik ini nyambut gaya kerja aneh belonco kurang, rapopo mas sepura nih ini liyoyo gak iso tuku ayam, rapopo mas sepura nih ini gak iso tuku ayam, gak iso tuku sate tempe ayam, rapopo mas pokok niku-niku kurangnya gak masalah. Tapi jajar suatu saat Gus Najib matur yang ibunya ini karo rodok keringas keringis nih. Dede mulai wulan ngarep blondo sing biasa 5 juta mulai wulan ngarep tak tambahi malih jadi 10 juta tapi aku tak rabi neh ya. Kira-kira disalat sotil ya momennya. Kesalahan yang paling menyakitkan hati. Niki mboten kesalahan dohir, mboten kesalahan amal, tapi salah karena membagi hati. Gusti Allah niku lek ngerti, nggih ngerti mangkene. Begitu ono kawula mati, ketorone usuk ibadah lurus. Tiba bareng mati dibuka atine karena ya kunu kona. Kurangat dibaik lirik liane barang ya wis langsung bauyan tolak kabeh rombongan melbus warga sambut malaikat salamun kaulam mirrabir rahim munggo selamat munggo binara niki jauhe pangeran ini munggo binara teliti setunggal-setunggal ya umatu belas saroin besok hati siri saroire hati ini tuksa dibuka kali Gusti Allah ikhlas pora weruh anak munafike pora weruh tulus no pora weruh lahir batin apa mboten weruh tetep konangan para rawuh
sepinter-pinter manusia nutupi ning donya, matek ya tetep konangan. Nek konangan ora sida salamu kalau ngerobi rohi tiralek diganti wang ta'uzul yauma ayuhal mujrimun mirih apa sama dengan mirih apa mirih ninggak doiri lo ketok rapi tapi tetep mawon boten angsal bareng Mbah Maksum mlebu swarga. Boten angsal bareng Mbah Yero Mbah mlebu swarga. Padahal doire wis padha, ngajine padha, salate padha, berjuange ya padha secara tauhid, tapi ternyata diam-diam punya niat yang lain. Halo. Halo. Penting boten ngilmu niki. Penting sah. Misalnya pulau panjenengan dari Isono Tati temenanan. Kunci nih poro rabu, wes ojo sampai pisah tekonpun. Ojo sampai ninggal Bali Maksum. Nawa itu dohir wabatinan gandolan sarunge Bali Maksum. Lamun derek durung iso ikhlas gandolan kiai sing. Gandolan kiai sing ikhlas tenggene sarahipun manakib iki wonten cerita rada aneh wonten sijine wali niku ngipi rumangsa wis terjadi kiamat dateng peristiwa kiamat niku enten tanggane sing ibadah gak sepiro rada beti arek ini tapi mlebu swarga lah si wali niki bungun loh kan kok mlebu swarga le. Sebab sakretine wali hari iki kelakuane rada bedhi. Kon kok iso mlebu swarga? Kon sregep tahajud ta? Mboten. Sregep Senin Kamis? Mboten. Salat duha? Mboten. Qobliyah Baqiyah? Mboten. Wiritan? Mboten. Lah kok iso mlebu swarga? Nggih cukup. Tapi kula rada bedhi-bedhi kula enggak ada prinsip. Napa? Kula dateng Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, radhiyallahu anhu. Kula takdim tenanan, hormat tenanan, mahabbah tenanan, adab tenanan. Rada bedhi-bedhi tapi teng ulama. Napa? Jreng. Teng ulama jos karo rawuh. Nate kula niku teng padang pasir numpak jaran. Ngarep kula enten jaran mung jenenge teng padang pasir. Jaran lewat prok-prok. Ngambil lebu niku bul-bul-bul ngoten. Tak sanggup lho Syahatul Qadir itu baik jaran ngarepe. Macam wani nyalip ya bae. Wah, guru kok disalip kurang ajar. Ora kaya mahasiswa malang. Wis dosane mlaku. Mahasiswa e gawe montor ninja. Niki wau lare niku rada bedhi iki tapi enggak ada prinsip takdim mahabbah hormat tengene para ulama ngajeni jarane Syekh Abdul Qadir piambake senajan kene lebu pul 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 trimo mawon Joko Adab ora wani nyalip rapopo aku demi Joko Adab ora wani nyalip kene lebu rapopo jerene wali laiku on mlebu swarga perkara kene lebune Syekh Abdul Qadir arep jilani mampu lebu titik-titik tapi kan lebune jarak iya tapi jarane sek anggo dadi ana sabab dia robito sambung dengene ulang akhire mlebu swarga amin Allahumma amin mamar rohadun amama madrasati illa khaffafallahu anhu al'adzab yaumal kiamat dengene kita manakib. Lek ana wong jangankan sampe ngaji tengene bayi Maksum. Jangankan sampe sergap jamaah temenana. Gelem sobo ilo. Sobo arep sowan. Aku wala. Gak pantes sowan. Rawani sowan. Perkara adab rawani. Mene lewat mana pengen sowan acuk rawani. Mene kate sowan lewat mana acuk rawani. Mana ini kepengen tapi gak wani. Niku istilah kita manakib
mung lewat mawon tengene ngarep matur sae Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Napa janjine Syekh Abdul Qadir besok dan akhirat mung gara-gara lewat ngarepe madrasah itu ngarepe pondok dapat keringanan siksa. Amin Allahumma. Kula suwun tetep ngaji babagan ibadah, ngaji masalah muamalah, ngaji masalah fikih, ngaji masalah akidah, ngaji masalah noto nabi, noto hati, ngaji masalah tauhid. Di samping ngaji itu semua barangkali mati ilmu ni dereng jangkep gandorono para ulama. Mak iya ada kebersamaan kali ulama, insya Allah bayi maksum lebet meriki cantri ini yo derek lebet. Kita ni pun senjata ni kita iya ni pokok tetap bareng kali ulama. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa kunu ma'as shodiqin. He wong-wong sing padha iman, sira kabeh takwa nang Gusti Allah. Lan gak cukup takwa tok, wa kunu ma'as shodiqin. Kon sampeyan kudu bareng terus kali wong sing api-api ngene. Biyen bareng Mbah Maksum, bareng kali Mbah Robah, saniki bareng kali Fud, Pak Afif, Pak Sadan, Gus Najib dan yang lain-lain, Pak Toyib dan yang lain-lain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nek tetep gelem bareng-bareng ngendin para rawuh sing arep mlebu sing buri mlebu puji bubek. Nah bareng iku dalam segala hal mriki remenane engko yo sampeyan yang kudu engko. Mereka lek golek mantu kudu NU. Prinsip dukun rawamu besan mantu wajib NU. Sugih diterima gak. Prinsip kudu NU. Sugih diterima gak melarat yo. Ojo sampai melarat sano. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sama tinggalin pun, buatan enten mantu nih Mbak Maksum nih sih buatan enten. Nah sama dalam hal prinsip besanan, yo kudu nderek Mbak Maksum. Mantuku Mbak Marzuki, kabeh NU, suke ganteng tak terima, gak melarat ke elek tak terima. Kabeh prinsip itu, mungkin pilihan kepala desa, aja boleh doi ngeare. Dikulangi enten, NU ini kadang-kadang masyarakat itu rada kurang ajar. Pencalonan kepala desa enek wong gak tahu berjuang salate arang-arang nyambut gawe sugih wong pancen ra patek salat yo ora zakat sugih duwe miliaran krono sugih nyalon lurah iso bagi 1000-an. Setunggale male calon kemarin alumni hukum guru TMI kon bagi duit ora iso wong gak gablek duit tekan ndi wong 15 taun mulang TPT yo gak dibayar. Lho muni kulo masyarakat iki mentolo. Kulo milih iki tiyang loman sayo masih gak salat. Ibu ustaz tapi medit ngono. Mboten perkara ustaz iki medit aja gak duit. Duit lah duit itu kan di wong isuk mulang MI bayarannya 300. Halo? Sore ya ga iso nyambut gae, duhur ini mami. Asal mulang TPP sakulang 1 sekret. Mari-marib nimangi anak ngaji Quran surat Yasin. Mari isak mulang gini yang 1 sekret. Total jenderal sakulang 600. Halo? Lamun nyalon lurah gara-gara gak iso bagi duit opo Ustaz Medin wong kampung arek-arek kampung dari tahun 90 sampai saniki 30 tahun khatam Quran sing ngulang ya alumni hukum niku mau iso salat sing ngulang ya alumni hukum niku
sampai iso aku sorot titik-titik sing ngulang alumni mriki. Niku lamun nyalon ora gak iso bagi duit. Sakjane ustaz iki luwih roman timbang sing bagi 100.000. 30 tahun ngulang gak dibayar. Iku lamun njaluk bayaran perulang dino. Halo. Anakmu diulang sampai hatam Quran. Sampai iso kitab. Kira-kira sakulang pembayar saya ketahui umur. Loh. Betul kita bilang? Enggak gelap. Lek enggak gelap anakku ulang mes. Tak bayar saya ketahui. Demi kira sakulang murid cici saya ketahui. Murid seket, sakulang berarti 2 juta setengah. Setahun piro itu? Piro? Akeh. Berubah juta. Ini apa sih? 30 tahun kurang juta itu? Akeh berubah. Pancen gak bagi duit. Tapi si santri alumni beritahu sampun banyak berjasa ke masyarakat. Nopo mulang Quran, mulang sembarang gak pun bak gak nyuwun bayaran. Nyuwun sewu para rawuh, tetep nderek sing jalur niki. Aja nderek jalur. Penutup ben dadi pelajaran kami kita sedoyo. Teng Krembung Sidoarjo. Tapi mungkin saiki pun telas kene. Niki enten desa sak kampung meh 100% Islam. Tapi duwe kepala desa Kristen. Ya perkara ni matre-matre ini rakyat. Sing santri nyalon ya gak iso bagi duwe wong santri. Lah ana wong non muslim nyalon bagi-bagi duwe wargane kedonyan, wargane mata duit dan dipilih sing bayar. Akhirnya duwe urah Kristen berorang bahaya. Duwe urah Kristen ngoten niku lamun enek pihak Kristen ngajak ni izin mendirikan gereja, tanda tangan ini boten gara-gara tanda tangan ini rusak boten ngoten ya rusak perkorone napa duwe diterima wani kelangan Mbah Maksud. Oleh 200.000 wani kelangan Ihya Ulu kaya kurang aja. Nino kanjeng Nabi lek dawuh hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Wong kedonyan mata duiten ini ki penyebab terjadinya berbagai kerusakan. Mriki enten tiang NU gak ada mana. Terus budget itu pas Ihya Ulu dengan harga wajar gak diwehno. Marung ana wong toko Siah. Wani nuku sak meter 15 juta wekno. Suwe-suwe berdiri masjid Siah. Suwe-suwe berdiri masjid Wahabi. Gara-gara ana wong duwe tanah moto duit rusak bener. Rusak bener. Anakmu dilamar bocah alumni Bukun. Hafid Quran tapi melarat. Motolak dilamar arek sholatnya gak kena suge sedari gilap langsung mau terima duwe mantu rapatek sholat lahir putu gak sholat duwe putu gak sholat bendaan karo Kristen rabi karo cah Kristen putumu lahir buyut masuk Kristen buyutmu Kristen nyambangi kuburan munggo kita. Haleluya. Rusak apa bener? Perkorone apa? Perkorone gak manut rumuse Mbah Maksud. Perkorone moto. Oh niki mawon pokoke sregep ngaji terus nopo ati bareng para ulama. Assalamualaikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Santum. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik.
Allah senantiasa.